lele. Iwak lele. Kita saatnya nyantap-nyantap. Mangan dulu, mangan langsung, mangan sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Asis Vlog, vlog Prono, vlog Rene. Oke lur, selamat siang dan selamat beraktivitas. Posisiku nang anu lur, nang hancur atau Temayang lur. Nah ini ceritanya lur, ini arep nyambel cemeding bersama teman-teman berkuliner atau nyambel cemeding bareng-bareng ngono lur. Ini sambal cemeding iku opo? Oh dilawuhi opo lho? Kok nyambel cemeding sing enak. Iki lho kan lawuhe durung ngerti lho. Lawuhe opo ae? Nah, kok bersama teman-teman seru-seruan makan bersama atau nyambel cemeding bersama di base camp. Nah, base campnya itu Balen lho. Tempatnya Mas Rohman, temanku. Nah, di posisinya di Temayang lho. Jalan raya Temayang antara jalan Pancur dan arah Klepek. Nah, seperti itu lho. Oke lho yo. Jadi sing baru gabung di channel Asis Vlog, vlog Merono, vlog Rene, jangan lupa di subscribe, like, komen dan share. Oke lho yo. Nah, iki ono wong ngabot. Iki posisine ning dalan iki jek ning jalan raya. Nah, iki aku tak meluncur langsung nang gone Mas Roman atau base camp Segoro lho. Base camp komunitas suara bising. Base camp komunitas Segoro. Nah, di sana nanti akan kita nyambel cemeding bersama teman-teman. Sopo ae sing melu ya durung ngerti. Wis lanang wedok apa cewek cowok ya durung ngerti. Terus sopo ae sing melu. Nah, itu langsung aja review nanti cemedingnya rasanya kayak apa iki. Cocok untuk makan siang. Iki wis jam 12-an iki cocok untuk makan siang cemeding sambal cemeding. Wis lho ya. Langsung kita berangkat budalkan. Oke lur, kita sudah sampai di rumah Mas Rohman yaitu base camp Segoro. Lagi akhirnya ya sido apa mau acarane? Nyambel cemeding. Nyambel apa? Ale. Nyambel lale lur. Iki dadi sidone nyambel lale. Mecel lele. Mecel lele malah. Gorengane. Iki gorengane. Nah, iki tukang sateng Rohman iki nyunting ya. Di rumah. Iki Bang Rohman, nah iki Mbak Dona. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sebagai iki Pasana. Nang pe. Nah, iki Rohman. Memet. Lho, lu salaman wae. Wis ngene. Aku nyekli kamera. Iki lho ya. Dadi iki persiapane gorengan. Lengkap. Lho, kan serabe gorengan. Lengkap lho, iki serabe ya nek. Iki lho, serabe gak ro. Iki serabe lengkap iki. Serabe gorengan. Review aja. Ngecap kan? Kumpo. Yang diwerohne tangi. Mangan. Kok coba ya. Nah, iki lho. Serabe lur. Iki ana serabe berang. Tak bom tapi ora. Kuliner khas ndi? Berang. Khas Bojonegoro iki niki. Asumberjo. Sumberjo. Wes lur, nanti tunggu ae. Nah, iki wis persiapane bahan-bahanen kono. Tinggal melaksanakan sambel apa? Sambel pecel lele gitu infone. Lelene lur. Mangan serabe sik lur. Nah, review dulu. Lelene sak prokes lur. Mantap. Serabe. Bader ya. Iki lur.
Wah, lah iki lele panggang kan. Wah, bader. Wis lele bader wis lengkap. Goreng. Tempe siap, lele bader gorengan, terus iki serabe wis. Ini lah terongnya. Wis pokok di review lur, nek wis dadi. Belum jadi iki kita review anu ini apa? Serabe sik. Ini ada serabe Sumberjo lur. Terus ini tahu isi. Tahu isi lur. Sama gedang goreng. Terus tahu goreng. Sama itu pisang goreng. Pisang goreng dan tahu isi. Lho, wis cocok gawane kanggo mangan awan. Aku Kelur iki teh. Sambel wis siap lho. Sambel lale dah. Sambel lale. Tempe goreng. Enek terong Mas, enek sama noleh kemangi. Teko kene Muhammad Wis Romi iki mantep udah sama bikin ngiler tenan iki, wis mantep. Kae Tempe tempe udo terus ki gorengane ngombene es teh. Es. Iki lho sing bikin ngiler kan wis mantap. Teman. Sambel lale lur sidone. Kalau lawoke mbok iki nanti ditunggu aja. Oke lur sidone sambel lale iki. Sambel lale. Jane Jane sambel lale. Iya sambel lale. Cacah. Wae. Ya wis lur, pokok sidone sambel lale. Wetoke mantap iki kembang ngenteni segone mateng. Wis lur ya, ditunggu. Macam ora enak. Kalau Mas. oke lur guys, sudah siap per makanan. Sambel lale, iwak lele, mantap. Kamu jahat. Sambel lale lur. Tuh kilo. Bikin ngiler. Tapi ke mana? Nyawang wong sik ae mana. Kamu saja bilang teman. Kok ndak sighting. Ya yo. Padune. Pinter menang kalau padune wadune. Akal mulai pinter Ya wes kok. tangkrengane. Berdua. Kok ngalem wis. Ngalem Ajang sak ngono kae kok. Ajang ya kae kok. Ya ngalem duwe cek luweh-luweh kok. Aja glemet. Wes kok. Oke lur yo, kita saatnya nyantap per makanan siang hari ini dengan lele, sambel ale dan campur terong, terus campur kemangi lur. Terus sambel, terus sama ini tempe goreng udo, sama ini tahu isi. Oke sip lur. Tahu deh iki lho, cek sak meneh gedene iki. Wes jaka akeh. Kantai. Tahu isi ya, Mbak. Anu apa? Tempe. Ora Tempe udo. Ah, ora kamben. ya kamben. Nah, ini yang lain juga lele sama ini, lele sama tempe. Terus sana lele. Oke, wong nyanyi jaluk tunggalan. Tempe lor, lele lor. Oke, lele yo. Wes. Mantap. Kancera kulino rantai. Iki apa ini iki? Buah roh. Bedek. Badar wi, badar. Tapi enak. Mangan sik. Mangan. Kamu tak diundang lho. Biasane setelah nambahno kowe. Iki sing follower sing akeh lho, sing 100 piro. Oke, enek tamu anyar iki anu.
Edison Son. 100 Kamboja. maksudnya. Wah, Oh, Kamboja. Kamboja. iki rombongan Edison Son iki. Dukun edan iki dukun cabul. Wong aduh Dukun cabul iki. Dukun sumpah. Ora dukun cabul. Cabul. Terakhir. Dukun cabul. Wis mari mangane lho, wis mari iki. Santai-santai. Jajal met aku undangi, Mas. Sampai jumpa di video Enggak berikutnya. tahu, aku pengen Wassalamualaikum ngerti ya. warahmatullahi wabarakatuh. Mlebu ora